nyeplok kopi iki lho, Dul, kowe mar nyandi. Nyandi to le arep rene kita arep dolan. Lah ini kok dolan to, Dul, apa wis masak kowe mang? Wis mateng lek lek ku masak. Kek masak apa kowe mang? Masak jangan bening lek, Cak. Yuh, yuh, dah segeri. Yuh, seger lek, Cak, mau duduk tok. Lah kok duduk tok to, Dul, apa rene ngampas sih? Ureneng lek jam wong ra di gudungan to. Ulah Dul, amang eneng etek liwat to, ora tuku. Eneng etek liwat lho eneng 5 6 ke opo lho lek jake tuku lek ra di duit. Lah ora ndi duit lek kalung mar gelang we. Gedhi kaya ngono lho Dul. Prek nek didol nggih tuku bakal jangan. Ulah lek jam de kalung semene iki eman to iki ngono lek ku keringetan nyulo. Kecot ben-bengi lho lah iki ke. Walah Dul, ya layak. Layaknya apa lho Lek Jah? Layak bentuk wajahmu kaya 02. Walah Lek Jah, lah mengenyak aku kok iram. Detel toh, ngoco sih. Yo, lak ngoco. Kek piye dolas iki, Le? Jabak bayi, lah kok tenan to, Leja? Bener omongmu. Makane lerenono, lehmu yo luh pekecot. Lek tak lereni aku terus kon mangan opo? Ya mangan sego to, Dul, mosok mangan gragal. Dah lah, wong gragal kok kon mangan biature. Ya lek menawa arep. Ya ora sudi, Le, wong gragal kok kon nguntal. Wes Leja, timbangnya aku kon mangan gagal, kowe pun di gudungan. Gudungan ge apa ta, Dul? Tak ge ngampasi jangan bening kae mang lho, Leja. Kok ge ngampasi jangan bening? Yo. Yo sik tak jupukne. Ki. Matur suwun yo Le. Yo. Aku tak nyen pamit. Alhamdulillah oleh kakak jangan. Kilo mak mogok. Lah. Motor rapi-api kok mogok. Lah kuwi kaya apane? Yo mbok mak moro-moro mati. Yo gek engko rujine kepyar mbok didelok dhisik. Yo iya no mak ruji ket dhisik yo kepyar lek kempelep iso mlaku. Lek udu rujine engko kek regulatore. Kok regulator to mak iki pedah montor tepung gas. Ya wes yo timbang ngomong ra bener mak muleh ae. Muli-muli yo kono mak, gara-gara wong stres e. AG 5075 YBE. AG 502 kok meh padha 5. IAM. G 4155 ZU. AG
kosong telu. G apa O? Y A O. Per Swalo. Kau eneng serandel kiwo kabeh Meli. Siki kok metu jamur ini nih Swalo. Iki Sabeton. Sabeton barang. Siji loro telu papat limo enam pitu wolu sanga sepuluh sebelas sebelas telulas empat belas per mending ini kena gitu ku uyah karo jajane cah-cah iki terusane ngacara apa Suti niki montor dijejer kaya ngene iki tempat parkir RT 500 Sarana su. Lah, aku longgon seombo. Aku pengen kene kok. Hah, wong tuwa ngengkelan ya kowe iki lho, Mak. Ya biyene. Wes saiki buka parkiran to, Su? Iya, Mak. Timbangane nganggur iki nyapo saiki nggo lek gaya nangele kaya ngene. Lha wong papat tadi kok bukane parkiran. Papat-papat to ya biyene, Mak. Timbangane bono. Kene lho butuh duit akeh. Dijajak nih bocah-bocah kan? Lah mau parkir kan emang 500 tuh. Nah neng kene kira tiga irong ewu gue ya rapayu lo mak. 500 temenan nih gue. Kek setino lah motor piro lo sud. Orang mesti mak. Kadang gue ya 100, kadang ya 50, tergantung lah. Jia bang Bayi. Latar sauplek lo seting 100. Kek sing 96 lo kau kayak ngendi? Ya tak seleh kono lho mak panggahan ke ngono kuwi engko teko lunga wis ngono ae sedina keteko isuk ka teko sore ya alah kaya ngono kuwi sing parkir iya mak ngono kuwi nyurang-nyurungi motor dhewe ngono kok pendak kesel awakmu peh jane yo kesel lho mak tapi yo piye aku ketimbang nganggur kok jak yo gelem lho sud Bayuh mak, golek aku ke sing si enom, ora sing ngambekane Senin Kemis kaya sampean kuwi. Malah engko sampean nyurungi pedah, goleng wis totalan ning rumah sakit, saku ya pepek engko ora di BPJS kok kene. Lek ra oleh aku lah uri kon parkir, lek lauri kuat. Lek kuat iki kuat lho mak, tapi wong iki lho dot nyeng. Haduh, dot nyeng. Dot nyeng ki basa ngendi lho, Sud? Dot nyeng lek ra pedot ya munyeng. Beh, parah. Nah, kuwi lho, Mak, masalahe. Yang sampean ku lho, nggo lambanan koyo ngene iki kok gawe apa to, Mak? Mak. Ya dimasak to, Sud, mangkelan bening rene ngampase to. Lah iki ki godhong krantil ngene lho, Mak. Lek kok jangan bening ki ndak ya murus-murus ki nggo. Ya tau nanyar ke yung ini ki lo sud gudung krantil weh sud celah alum tak kelone dise iya mak uang ke yung ngono kulo lek kadung putus asa dong krantil barang batok gimana kesayangan waduh Deki, waduh, waduh. Nah, gila. Gimana kesayanganku ini? Ya, gini, ya, isi ngaro. Ya, Manu Ucak Rowo. Ucak Rowo, Rowo buntute. Buntute sing akeh ulune. Yen digoyang ser ser atu enake. Ayo nek karo ngadeg. Manuke cucak rowo. Cucak rowo dawa buntute.
buntute sing akeh ulune digoyak ser aduh enake. Ya ampun sodol. Wong wedok golek bakal jangan kok ngenak-ngenak udang manuk. Gek nyapa to aku udang manuk? Timbang udang iki manuk ngono ayo gek kelan medili jangan iki lho. Ya sik, tak ngene manuk sik. Iki godhongan opo lho modele kaya pakanan wedhus iki? Iki ke bakal jangan lengai-lengai jah, jenenge godhong krantil. Iki ke pakan wedhus to? Apa yo nek dipangan? Mangkane kuwi to ri. Kowe kan kaya wedhus. Dadi cocokmu yo mangane iki. Kaya wedhus to, Dul. Lah ora ke wong tas madang turu ngising. Madang turu ngising. Diarani kaya wedhus ora gelem. Lah aku kaya wedhus, berarti bojone wedhus to? Iya, semuka no. Lah piye to? Bodhe, nut ngising ning kakus sura. Eneng mburi kono lho. Ya wis. Suwun ya. Ya. Wes Pak. Semene iki kuwan. Ya. Ja, Bang Bayi. Bocah mang ngiseng ra digrujuk. Tak duh, ngadong ana silite mejen.